Iya. Lo. Ayo monggo Bang Nanam. Ya, mari Pak. Aul mumpung. Oke. Monggo. Mangga. Mangga mriki. Baju sejarah. Nyambut gawe. Pancen super. Amanah tante. Silir-silir ning pantelo. Ayo Mas Revi. Mas Revi, Mbak Revi. Mas Revi, monggo minggah sisan damel. Ben ketinggal teng sampingan Mas. Tahu Mas. Ombake banyu sejarah. Wayah wengi temenana. Gawe seneng apa hajat iku hajat. Sapa sing lagi nyawang. Sing lagi nyawang. Ayan. Nyambut gawe. Ayo. Pancen super. Umuran ning tanah. Sing pas. Diwarai. Diwarai sing pas nomen ngesuk joget. Adem aye. Ya diwarai joget nemen ngesuk melu lenggeran. Mas, lujeng kendangannya digawe kaya banyu masan barang ki men belajar ki lengger cilik ki. Belajar kan namanya lujeng. Oh, ngenjang mawon privat nggih. Oh, ngenjang privat tengene Mas Lujeng nggih. Nomornya dicelak kadet. Anu nomornya teng grup kan enten nggih, di save mawon nggih. Nah. Oke. Sing anu gambar profile gambar manuk. Gambar telali gajah. Amanah tentrem. Silir-silir ning pantelo gendeng. Ayo Bang Hadi Saru munggah. Atraksi calunge. Kene mbok. Layan. Awe kabeh. Nyambut gawe. Asri laut
aja dicekeli bae. Lah iki Kok kula rampung ngeten-ngeten. mudun dari lebih. Oh, wah ayame mati aja dilewi mbok. Apa? Aja- Go pitik kira doyan Aja dilewi mbok ayame mati. Ya, ya, go pitik kira doyan. Malah dicekeli bae. Ya pada sarut tapi lu. Kepenaken joget. Malah go rebutan aja go rebutan bapak hajat ibu hajat Pada malah. sarut ya. Kayak seneng banget. Aman tentrem tas silir-silir neng pantai Logandeng. Matur sembah sewon Pak Hajat kali Ibu Hajat pun nderek berkahi. Wes si lebih kok ayame mati. Ini sisan gawe.